Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa su'batu salisatu wa salasuna. Wa su'batu lan utawi cabangan asalisatu kang katelu wa salasuna lan 30 iku asyukru syukur. Qala dawu sapa Allah Ta'ala washkuruni wa la takfurun. Washkuru padha syukura sira kabeh li maring ingsun. Wala takfuruna lan aja padha kufur sira kabeh. Faqala lan dawu sapa Allah Ta'ala ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Ma yaf'alu ora agawe sapa Allah Gusti Allah bi'adzabikum kelawan nyiksa sira kabeh. Kayite in sakartum lamun syukur sira kabeh wa amantum lan iman sira kabeh maka lan ana sapa Allah Gusti Allah iku syakiran alima, iku syakiran kang nerima syukur aliman tur kang udaneni. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah kan Rasul sallallahu alaihi wasallam arba'u khisalin man kunna fihi kamula islamuhu. Arba'un utai perkara arba'u khisalin utai papat pira-pira pakerti. Man iku man utawi sapane wong kunna kang ana apa arba'u khisalin iku fihi ing dalem man iku barekun kamula sempurna apa islamuhu islame man. Walau kana senajan ana iku lahu kedue man min qarnihi saking sirahe man, asine korno niku maknane sungu. Mosok wong duwe sungu karepe anggota tubuh kan atas tegese sing dikarepno sirahe man ila kodamihi sampai teko delamaane man apa khotoya pira-pira keluputan.
Asidku rupane jujur, wa syukur lan syukur, wal haya lan isin, wa husnul khuluq lan baguse pakerti. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah. Pada kesempatan yang penuh barokah, pada kesempatan yang penuh rahmat Allah Subhanahu wa taala, selalu dan selalu mencurahkan nikmat-Nya, mencurahkan rahmat-Nya kepada kita semua, sehingga pada pagi Jumat Mubarakah ini kita semua dihadirkan kembali di aula Zikir Salatariah dalam rangka derek ngaji bareng kajian kitab Qomil Tughyan. Mugi-mugi hadir panjenengan di aula Zikir Sholawat pada pagi hari ini. Muga-muga kabeh sing hadir niki kabarengan kanthi manah ingkang ikhlas, sehingga saged dados amal hasanah kula panjenengan benjang wonten ing yaumil kiamah ingkang saged dipun pethok benjing wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan dijadikan Allah sebagai sebuah asbab atau menjadikan sababiyahipun menapa ingkang dados hajat kula hajat panjenengan sami ugi hajat donya tuwin hajat akhirat. Mugi-mugi tansah dipun ijabah lan dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Bu yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, kita masuk pada cabangan iman yang ke-33. Pada cabangan iman yang ke-33 ini kula panjenengan diingatkan bahwa cabangan iman niku nggambarno wong niku lek iman, maka wujud adanya syukur. Mulane syukur termasuk cabangan iman yang ke-33 dalam kitab Qomil Tughyan niki. Mula dengan ini kita bisa menyimpulkan bahwa wong iman kuwi yo duwe sifat syukur. Wong iman iku duwe rasa matur nuwun. Wong iman iku tahu diri. Wong gelem syukur jenenge tahu diri. Wong lek gelem matur nuwun jenenge ya wong tahu diri. Eneng wong ndak tahu diri, diarani ndak tahu diri iki apa ya? Kadang-kadang ya diparingi karo wong, diberikan sesuatu manfaat pada orang lain, kadang-kadang mboten merasa kaparingan manfaat dari orang lain, yang sehingga tidak ada terima kasih. Padahal diperdawahakan man lam yaskurin nas lam yaskuril lah. Siapa-siapa yang tidak bersyukur pada manusia, maka dia tidak bersyukur pada Allah. Senajan toh syukur yang menungso rapate perlu, tapi juga menjadi tolak ukur. Nyapa matur nuwun karo wong, upama sampean diparingi napa-napa karo wong, nyapa dadak matur nuwun karo wong. Wong sing maringi sampean lho sajane yo kepeksa. Wong sing maringi panjenengan lho sajane yo kapeksa. Soalnya dia ora maksa ya kan duwe amal. Mulane ya sing bener matur nuwun memang kalih Gusti Allah. Namun logikane lek kula panjenengan iki dadi wong sing tahu diri, jenenge dinyai manfaat wong. Mbok yo ra ketang muni matur nuwun, ngono iki mbok yo muni. Ra ketang matur nuwun tok lho. Wong dinyai manfaat karo wong kok bono matur nuwun. Jelas mau tahu, lho jenenge wong ndak tahu diri. Kula sifat syukur niki saged diwastani tanda bahwa seseorang dikatakan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala jikalau kula panjenengan ada rasa bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Di samping iku ya kena diarani wong sing tahu diri, ngerti keadaane awake. Nampa nikmat saka nggone Allah tapi gak tahu syukur dateng Allah. Jenenge wong ndak tahu diri kalih
Allah. Allah memberikan nikmat yang sebegitu besarnya teng kula panjenengan, tapi kadang-kadang kula panjenengan yo ora patek gelem syukur. Mane wong ora gelem matur nuwun jenenge wong ora tau raketang lambene muni alhamdulillah. Raketang lambene nalika dituki tiyang napa-napa sing bermanfaat muni matur suwun yu, matur suwun mbak, matur suwun bu, minimal wong tahu diri ya tahu muni ngono kuwi karo wong sing memberi manfaat. Lah lek kalih Allah Subhanahu wa taala kula jenengan kok ora iso ngono, ya kebacut. Mulane sampai disebut sebagai orang kufur. Lek kula sampean mboten saged bersyukur. Makanya ketika Allah mengatakan dalam Al-Qur'an mengkomentari menjadikan alasan dalil bahwa orang iman itu adalah punya sifat syukur, maka waskuruni wala takfurun. Waskuru lan padha syukura sira kabeh li maring ingsun wala takfurun lan aja padha kufur sira kabeh. Lek kalau sampean idane wong ora tahu diri sik alus. Ya, wong ora gelem syukur kan orang tidak tahu diri. Mulane ning Quran ora tahu diri, wong kufur ditutupi karo nikmate Allah. Diarani wong kufur. Qur'ane dari wong kufur cara kula ngarani ya wong ora tahu diri, dingai apa-apa karo wong ora gelem matur suwun, kuwi jenenge orang tidak tahu diri. Ditumpangi tempat sampai kaya ngene iki lho. Jenenge matur suwun kok ora sampean upamana yang gremeng-gremeng. Ya toh, eneng kok mbok nunuti panggonan, ada orang dikasih tempat tinggal melok jenengan lho ngono ki bareng ning kono ki ora gelem nyapu, ora gelem nyapa-nyapa, mulih ya krung ora matur suwun lho terus sampean gremeng. Lho Gusti Allah ora pengen nggon tok ning donya dingae panggonan, ijek dingae ambekan, ijek diparingi manganan, ijek diparingi wah ampun mboten karu-karuan. Lah kok ora matur suwun Gusti Allah. Nah, mane bahasane lek sampean nang dadi wong sing ngono kuwi diarani wong kufur. Mane waskuruli wala takfur. Perintah niki Allah mau dawuh Allah iki perintah kangge wong mukmin. Wong lek iman mesti syukur, lek ra iman ya ora mungkin syukur. Wonten dawuh lintu ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum, Allah tidak akan melakukan penyiksaan kepada kalian in syakartum jikalau kalian belum syukur. Nek gelem syukur ya rasakno. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum, Allah tidak akan melakukan penyiksaan terhadap kalian sekayite kalian tidak akan disiksa Allah in syakartum nek saged syukur datang Allah wa amantum lan iman datang. Dasar bahwa syukur termasuk subatul iman yang ke-33 itu menggambarkan wong ki lek iman mesti duwe rasa syukur, ngoten lho. Wong iman ora gelem syukur, wong iman kok ora iso syukur ya engko sik. Maka ketika kita cek apakah kita itu orang yang beriman ya sepiro bantering Rasulullah kula jenengan, seberapa banyaknya sambat kula panjenengan, seberapa banyaknya ngeluh kula panjenengan daripada syukurnya, yaikulah ukuran imane kula sampeyan. Imane kula jenengan ning niku sepira syukur kula sampeyan dhateng Allah dan seberapa mengeluhnya kula panjenengan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya monggo noto diri, noto bareng dadi wong sing tahu diri lah. Jenenge dingae urip karo Allah tanpa pesen, ambekan tanpa gendong oksigen ngalor ngidul, saged bernafas dengan begitu lega, begitu nyamannya. Mbok yo nalika karo napa? Nalika karo ambekan kuwi mbok yo eling Allah. Sajane tuntutane iki ngoten. Dukhuluha wa khurujuha Allah, mlebu metune ambekan dibarengi Allah
syukur ajane. Lha semono kula sampean kan yo apik kae wis ora tau napa? Ora tau kelingan Allah blas keluar masuknya nafas. Ya ngene iki nang nikmat sing kaya tindek seprapat jamune kecil-kecil kula jenenganku. Ya toh. Nafas kula jenengane tindek seprapat jam wonten kecil-kecil. Wong semono yo ora rumangsa blas. Lek ambekan iki nikmat kok pangeran niku gak rumangsa. Lah kok tak omongno kula jenengane nganggep nikmat kapan rupa materi lagi dipun anggap nikmat. Lah lek ngono terus ya angel dadine wong iman yo angel ketika kula jenengan punya prinsip hidup yang seperti itu. Ibu-ibu yang dirahmati Allah ya, dengan berdasar ma yaf'alullahu bi'adzabikum in sakartum. Allah ndak akan minta kula sampean lek kula sampean belum bersyukur. Wa qala Rasulullah SAW juga berdasar dengan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawaipun arba'u khisalin man kunna fihi kamula islamuhu. Ada 4 hal yang barang siapa dalam dirinya terdapat 4 hal man kunna fihi, barang siapa 4 hal itu ada pada dirinya, apa kata Rasulullah? Kamula islamuhu, maka sempurnalah Islam itu seorang. Kula sampeyan arep nyempurnakno Islam iki memang beraneka macam cara menyempurnakan Islam. Di antarane sampean wis iso nindakno rukun haji, iso nindakno ibadah haji. Iki kena mbok arani wong kuwi sempurna islame, tapi yo pirang-pirang wong sing wis ibadah haji tapi yo urung sempurna islame yo kathah. Tapi secara syariat wong kuwi kena diarani sempurna islame lek kapan sampun nindakaken ibadah haji. Nah, tengdawipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang digunakan sebagai dasar betapa orang iman itu bisa bersyukur, Nabi dan dawuh arba'u khisalin man kunna fihi kamula islamuhu walau kana, sampai ngoten niku lahu min qarnil qadami khotoya. Wes to mbok apa ya apa aran-arane ngeten. Barang siapa 4 hal yang barang siapa dalam dirinya terdapat 4 hal itu, maka sempurnalah Islamnya. Walaupun kata Rasulullah, walaupun mulai songkor rambut sampai teko delamaan iki salah kabeh. Peluputane mulai songkor rambut sampai teko delamaan kuwi salah. Paribasane kok aran-arane dia salah. Mulai songkor rambut sampai teko delamaan kuwi kok salah. Tapi kok duwe 4 hal dalam dirinya, tetap hanya mengatakan kamu la Islamu. Yang pertama napa? Yang pertama asidku ya kuwi duwe sifat jujur, temen. Wa syukru duwe rasa syukur. Wal haya'u duwe rasa isin. Wa husnul khuluqi lan baguse budi pakerti. Abaleni malih wong niku lek empun terdapat dalam kepribadiannya siji dadi wong ki ya temen, dadi wong ki ya jujur. Nomor loro wong gelem jujur, wis iso syukur, wis duwe napa? Isin. Wis duwe isin napa pakertine bagus. Walaupun dia iki duwe keluputan mulai saka rambut saka delamaan kaki, tetap dikatakan kamu la Islamu. Nah, dengan ini ibu-ibu yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, bahwa kita tahu, oh wong sing diarani sempurna imane niku ya apa? Wong sing diarani sempurna islami ya apa? Maka kalau kita mengacu pada kitab Kemutuyan ini, lek kula sampeyan arep diarani sempurna imane, pokok ana 77 cabangan iman iki pun ada dalam diri kula panjenengan, insyaallah kula panjenengan ya arep diarani wong sing sempurna imane. Punya 77 cabangan iman niki. Dari cabangan iman lah, ada salah satu saja dari 77 ini belum ada dalam diri kita, mulane yo se areng ngaku iman ning kose. Utamane bab syukur niki. Soale perbandingan atau mafhum mukhalafah
sangka syukur niku lak kufur. Lah kula sampean ijek sering kufur tinimbang syukure. Mula sampai Nabi dawuh, no wong kuwi diarani sempurna islami lek kapan terdapat 4 hal dalam dirinya. Napa yang pertama adalah jujur. Wong ki lek jujur ketok ya ora patek dosa, Bu. Lah saniki lho wong lek jujur zaman saiki jujur ajur le. Dijak jujur malah napa? Ajur. Wong saiki lek jujur malah ajur. Ora usah jujur. Zaman kaya ngene jujur-jujur sememet sampean. Rasa jujur ora apa. Lho, ngono ki dadi pendidik program ucapan seperti itu membudaya sehingga menjadikan pemicu orang tidak mau jujur mergo ana unen-unen sampean jujur ajur. Lho. Kok ngono jujur ajur sampean ndak ngerti ya, ana cerita. Kalau tidak salah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani napa sinten niku critane kula. Ya mbak ini pun itu penggawean lah angon sapi. Lah karo sapi niku dilokne, sapine madhep pemburi ngelokne. Bro, wong kok penggawean ngentute buntut sapi. Mbok yo ngaji ben dadi wong mukti. Ngaji yo ben mulya. Wong ngentute buntut sapi ae. Nah, akhirnya napa? Dia terus mulai taran mbok, aku arep ngaji, mbok. Aku ingin mondok, mbok. Oh iya le. Lek sampean mau mondok, ini dulu almarhum bapakmu juga memesan bahwa ini ada sedikit uang, tolong digunakan bekal untuk mondok. Oke Bu. Akhirnya karo ibu untuk memberi kenyamanan uang yang dibawanya dipun jahit wonten baju sing di bawah lekek. Oh lekek apa sampean Bu? Kelek. Dijahit ning bagian kelek lah. Akhirnya berangkatlah dia ke pondok. Terus bareng karo untan-untan, bareng karo rombongan pedagang. Lah ndek ngriku pedagang niku dirampok lho, otomatis santri sing arep mondok sing nggo dhuwit iki mangan ya katut kerampok. Wong cah cilik. Ana rampok takoni, "Le, duit ora le? Dik, kamu nyawa enggak, Dek?" Kata rampoknya. "Punya, Pak." Saking jujure Dek. Ditakoni perampok malah ngaku. "Dik, duit ora sampean, Dik." "Punya, Pak." "Oh, ngapusi le, kowe denger ditanya perampok kok muni duwe dikira ngapusi to mesti. Ora mungkin lumbrahi ibu-ibu takoni wong sedenge ora diperampok aneh wong arep utang ngono ae muni ra duwe sampean. Mbak, kedaya terus Mbak, damel napa hajim kula utang. Alah, mboten enten. Pangaten aku lho jenengan. Padahal diutang. Walau diutang saiki yo balik angel lho Pak masalah. Lah iki anak bocah betoyo, terus ditanya karo perampok, "Le, kowe duit sampean le?" Jarene cah cilik, "Oh betul Pak, betul. Lah perampok wis nangis suudon lah. Ngaku sih, ora mungkin takoni perampok kok jujur lho. Duit akhirnya perampoknya balik. Terus takoni ketuane. "Iki asli nggo duit le." "Anu Mas, dari ketua perampok." "Oh lho Pak, tak takoni cah cilik nggo duit, tapi ora mungkin takoni perampok kok ngaku. Wong ibu-ibu dari ditakon utang ora ngaku ra duit kok. Iki enek wong arep dirampok kok malah ngaku. Ora percaya aku." Akhirnya ketua kerampok niki yang berangkat sendiri menanyakan pada anak kecil ini, "Bawa uang kah kamu?" "Betul Pak." "Bawa Pak, bawa." Mana? "Ini loh Pak, sama ibu saya dijahit di bawah kelek saya ini loh Pak uangnya." Digerayai karo perampok, ketua perampok niku barang digerayai lah bedosol duit tenan dole. "Sampean kok iso ngene iki piye le? Gimana ceritanya? Kamu tuh mau dirampok lah kok malah jujur ditanya ini gimana?" "Maaf Pak, sebelum saya berangkat ke pondok ibu saya berpesan pada saya, le ning di paran ning dinggon dadi wong sing jujur." Dan oh lah itulah yang menjadi beban saya bahwa saya harus jujur apapun yang terjadi. Walaupun saya tidak punya uang, tidak masalah, daripada saya berbohong, saya dosa. Karena ibu saya berpesan, saya harus jujur, tidak boleh berbohong. Saya takut dosa Pak, daripada saya dosa, lebih baik saya kehilangan uang, kata anak ini. Masya Allah, kejujuran yang disertai dengan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sang perampok menangis pada waktu itu. "Ya Allah, le, kamu anak kecil sudah berpikir dengan takutnya dosa.
Saya orang yang sudah dewasa ini berkali-kali dosa, tidak pernah takut sama sekali. Kamu hanya takut bohong karena bawa uang, kamu sudah takut dosa. Nah, saya orang setua kayak saya ini belum pernah takut dosa sama sekali. Akhirnya apa? Ketua perampok ini menjadikan sadar atas barokah kejujuran seseorang. Ya Allah, kalau begitu betapa besar dosa saya. Anak kecil saja takut dosa. Lalu saya orang yang seumur segini ngerampok, bendino, gak wedi dosa le. Nah, awakmu kok wedi dosa. Yang sehingga ibu-ibu yang dirahmati Allah, sang ketua perampok ini kemudian memanggil anak buahnya, tolong semua hasil rampasan kembalikan pada pemiliknya. Semua hasil rampasan kembalikan pada pemiliknya. Loh, gimana bos? Kita udah susah payah merampok, udah kembalikan semuanya, kembalikan. Masya Allah, saya tobat barokah jujur anak kecil ini. Akhirnya apa, Masya Allah, perampok beserta rombongannya beriman, kemudian dia bertobat semua gara-gara kejujuran. Lho ngene kok ana wong duwe unen-unen lah, zaman saiki le sampean jujur-jujur hancur. Aja jujur, sampean jujur seremuk. Nah, inilah ucapan-ucapan yang memicu manusia tidak mau jujur. Dia punya anggapan jujur kuwi ajur. Padahal tidak semua kejujuran akan membawa malapetaka. Terbukti kejujuran seorang anak yang berangkat ngaji ini, wow, subhanallah, bisa mendatangkan hidayah untuk orang lain. Barokah jujure oleh jujur krono Allah subhanahu wa ta'ala. Orang-orang bendarani seorang penjujur loh nggih. Orang bendarani wong tukang jujur, tapi nek jujur krono Allah perkara dileh dosa anggenipun ngapusi. Ibu yang dirahmati Allah, ini yang pertama. Jadi sifat jujur ini menjadikan sebuah kesempurnaan dalam Islam untuk seorang, kata Rasulullah. Yang kedua, yang memicu sempurnanya Islam seseorang adalah nopo? Wasyukru punya jiwa syukur. Wasyukru dia punya jiwa syukur. Nah, ini yang menjadi mahalus syahid dalam suhbatus salisatu wasalasun ini, yaitu dia punya jiwa syukur. Wong nilai iso syukur dikatakan sempurnalah Islam. Penjelasan syukur banyak di bawah ya. Wal haya'u punya rasa malu. Wong duwe isin ra ketang mbok duwe isin ya tak rasa yo diunggah-ungguh. Wong lan duwe isin ya tak rasa duwe napa? Duwe unggah-ungguh wong duwe isin. Gitu karo wong ra duwe isin, punya malu gitu loh. Ora duwe isin. Wong lan duwe isin saya pikir-pikir. Padahal wong ngakoni maksiat niku memang sudah lepas dari rasa malu. Lah ampun lepas saking rasa malu, Masya Allah. Wong niku siji ya ora duwe unggah-ungguh, nomor loro ya gampang lakoni dosa. Gampang dosa wong lek napa? Lek gak duwe isin. Lah isin iki diomongno al haya'u minal iman. Isin kuwi sebagian saka iman. Lah wong duwe iman ya insyaallah ora patek dosa wong duwe isin kok. Wong duwe iman lah mungkin dosa. Lah iman dene nang wong iman kok dosa, imane lagi ucul iman. Selama dia imannya masih mukim di dalam hatinya, maka tak rasa tidak ada orang yang dosa. Ternyata kita pernah ghibah, Pak. Ya pas ghibah sampean imane ya ucul. Sing repot pas imane dolan, nggih. Nalika menghibah orang, iman kita sedang bermain. Mulane aja sampai iman iki oleh main. Lah iman kok sampean dolan-dolan ya randang mulai diwedeni terus pati teko, iman ra teko, lah ya ora lempok. Akhirnya mati bila imanin, meninggal dunia tanpa iman. Lah orang yang meninggal dunia bila imanin mesti mati nesul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Rasa isin. Nek rasa isin tak rasa dadi pengendali kok perbuatan dosa kuwi. Arep gandeng bojone wong ngono ki ya pikir-pikir. Ayo, bojone wong tak gandeng konangan kiai ku patung itu lah. Kula iki duwe kanca gandeng cah wedok niku
bojone anu ponakane digandeng kali kanca. Niku Pak Yaine kok duka tenan. Bojone wong gandengi. Masyaallah. Wedi tenan, wonten kiai kono sampe duwe ngoten niku, sampe gandeng bojone kok ditenono ngoten niku. Ya, sampe ngoten niku lho. Karena apa? Isin niku mungkin lah ya bojone wong tak gandeng kan ya isin. Lah isin gandeng bojone wong ya mungkin sampean gandeng bojone wong. Ngoten lho Bu. Jadi paling enggak ya wah, duwe rasa isin ini menjadi pemicu kesempurnaan Islam seseorang. Dan yang keberapa? Yang keempat adalah husnul khuluq. Budi pakreti sing apik. Lah kalau sampean dadi wong wis duwe sifat jujur, iso syukur, terus duwe rasa isin, ya mestilah husnul khuluq akan terdapat dalam kepribadian kula panjenengan. Dan husnul khuluq akan tumbuh wonten pribadi kula panjenengan. Maka empat hal ini akan bergandengan sebagai pemicu kesempurnaan Islam kula panjenengan. Pun titik. Ini bahasa pada syukur nih. Bon, kita bahas yang syukur nih. Wa syukru yantazimu min ilmin wa halin wa amalin. Wa syukru lan utawi syukur iku yantazimu dadi runtut apa syukur min ilmin sangka ilmu wa halin lan hal wa amalin lan amal. Syukur kuwi akan terbentuk, dengan runtut melalui ilmu, kemudian hal, kemudian amal. Ya, syukur niku runtute sangka ilmu, hal, kemudian amal. Maka kita perinci apa yang dimaksud terbentuknya runtutnya syukur kok sangka ilmu, hal, kemudian amal, diperinci teng mriki. Fal ilmu huwa ma'rifatun ni'mati minal mun'im. Sampeyan iki arep darani iso syukur kapan eneng ngerti. Tahu diri mang lho Bu. Balik ning gone ngarep mang tahu diri. Sampeyan dadi wong kok tahu diri, ya syukur. Tahu diri mesti syukur. Lalu kalau sampeyan ora tahu diri ya ora ngerti syukur. Maka kita akan membayangkan apa yang terjadi dalam kula panjenengan piyambak. Bahwa syukur ini yantazimu min ilmin, syukur akan menjadi syukur ini akan runtut melalui ilmu. Sampai nek gak duwe ilmu niki ra mungkin iso syukur, ngerti ya? Ngerti lho sing tak sebut tahu diri. Sampai dingai manfaat wong. Ana wong ngai manfaat nang panjenengan, terus jenengan ora ngerti blas lah ya kebacut ta. Maka ketahui ini menjadi alasan untuk orang bisa bersyukur. Sama kudu ngerti dhisik. Kudu ngerti dulu bahwa Anda akan menjadi orang yang kudu ngerti. Ngerti yang dalam apa? Fal ilmu yang dimaksud dengan ngerti dua ilmu yang dimaksud dengan ilmu ma'rifatun ni'mati minal mun'im. Anda tahu bahwa nikmat ini dari Allah yang memberikan nikmat. Sampai tahu lah nikmat ini saka nggone Allah, baru kurang nanti syukur. Tapi lek kula sampean gak tahu ngerti, gak tahu ngeruh lek apa kapsing diparingno Allah teng kula jenengan iki saka nggone Allah. Termasuk sehat, niki lah nikmat ta, Bu. Iki lah sing maringi lah Allah. Lah kita harus tahu dulu Anda akan dikatakan bisa bersyukur apabila telung runtutan iki ana teng nggone kula jenengan. Yang pertama napa? Mengetahui dulu. Anda tahu bahwa Anda mendapatkan kenikmatan dari Al-Mun'im. Siapa tuh Al-Mun'im? Allah. Iya ya, iki saka bene Allah. Aku paring sehat ini ya Allah. Aku duwe rezeki ngene ya kok. Allah paringan bojo iki sing maringi bojo ya Allah. Sehingga Anda akan bisa bersyukur nanti kalau mengetahui bahwa kenikmatan yang kita dapat, kenikmatan yang kita peroleh adalah minal mun'im, dari Allah yang memberi nikmat. Lalu sampai ngerti sik lho lek nikmat iki paringi Allah. Ora mungkin seperti Gusti Allah. Sampean kok ngerti dingai duit uang, sing ngai duit iki paijo. Wes sampean ngerti paijo sing ngai duit sampean, mesti sampean akan bersyukur karo paijo. Tapi eneng wong ngai duit ora ngerti sapa lho. Atau to ngene, ana wong dingai duit tapi ndak mau tahu sing ngai sapa lah kono-kono. Lho. Nggak mungkin dia akan matur suwun, mugi-mugi barokah. Ra mungkin. Wong dhek ra ngerti kok.
Sing arep diuneni ngono sapa? Tapi ketika dia tahu, ketika dia dikasih makanan, dikasih uang, dikasih apapun lah yang bermanfaat dalam dirinya, ketika dia tahu ini ada orang yang memberikan kenikmatan kepada saya, memberikan sesuatu kepada saya, dan sesuatu itu menyenangkan teng panjenengan, anggaplah itu nikmat. Kalau Anda tahu sesuatu yang diberikan teng panjenengan ini, Anda tahu yang memberi, pasti Anda akan berterima kasih pada yang memberi. Nah, tapi sing angel iku lek eneng wong dingei apa-apa karo wong dhek gak tau ngerti lek wewehan sing diparing pemberian yang diterima ini dari si A si B ndak mau tahu. Lah lek ngono yo ora mungkin sampean sesyukur. Kita tidak mungkin bisa bersyukur. Tapi ketika kula jenengan selalu mengiktikadkan, ya Allah, hari ini, bulan ini saya mendapatkan gaji, ini nikmat dan saya yakin ini gaji saking panjenengan. Maka dia akan syukur, akan tahu diri, ya Allah, matur suwun hari ini kau kasih gaji. Tapi yo pirang-pirang wong sing ora ngerti bahwa ketika mendapatkan gajian itu dia mengatakan, loh, lah itu nyambut gawe dhewe, keringet dhewe nyapa reno-reno. Loh, ya ora mungkin mbok kon syukur wong sing model ngene iki. Karena dia mengetahui bahwa apa yang diperoleh hasil keringatnya sendiri bukan dari Allah. Lha saiki neng wong iso nyambut gawe waras sing maringi waras sapa? Sing ngobahno tangan nyambut gawe sapa? Gusti Allah. Lho ngono Gusti Allah dihilangkan dari benak hatinya kok. Maka ketika orang sudah mendapatkan seperti naudzubillah min dzalik, lah mbok teko mati mboten badhe syukur. Maka runtutan untuk manusia bisa bersyukur satu, Anda harus tahu bahwa kenikmatan yang Anda dapat minallah, minal mun'im. Nah, runtutannya ngaten niku. Kemudian yang kedua hal, maknal hal, apa yang dimaksud dengan hal? Wal halu huwa al farahu al hasilu bi in'amil mun'im. Yang dimaksud hal di sini adalah bahagia atas keberhasilan apa yang kita dapat kenikmatan dari Allah. Ngerasa seneng. Sampai gelem ngerasa seneng, rumangsa marem, pinaringan pemberian Allah, ini jenenge hal. Hal ini obah jenengane lho. Hal ini ngene Bu, hal niku angel lho nggih. Kadang-kadang maknai hal kadang-kadang tingkah. Hal ning kene tingkahe ati. Mulane eneng wong roh ula, jenengan roh ula. Terus eneng wong pawange ula karo sampean bukan pawang ula. Ketika bertemu dengan ular besar, haliahnya berbeda. Pahami niki, kalau teman pahami ra iso lho iki ngrungokno penjelasan hal niku. Hal niku pergerakan hati atau haliahnya hati yang sehingga begini loh. Contoh untuk mempermudah hal niku. Ada dua orang yang mengetahui ulo. Objeknya apa? Masalahnya podo ing dalem podo-podo roh ulane. Sing siji bukan pawang ulo, sing lo siji pawang ulo. Kira-kira menurut jenengan, haliahnya kedua orang yang berbeda karakter nih, yang berbeda pekerjaannya juga, siji wedi ulo, nomor loro pawange ulo. Kira-kira atine wong loro iki mang nalika roh ulo niku, kira-kira padha napa mboten? Jajal Bu, aku pengen jawaban jenengan. Sami. Iya, Sami. Aneng sing sami, enten sing mboten, enten sing jam mboten sami mboten. Sami yang satu betul kami pada tamu kalian sami santri orang itu apa pejabat. Jadi itu bicara hal ini, mana yang kolak podo, oke? Bon, timut malih, ben genah nih. Zaman itu ngomong hal ora paham. Maksudnya hal ini ya lho Pak. Lha perlu ngaji lho, ora dijelasne ning kitab ini aku dhewe ora ngerti kok. Dia ngomongno yang asyukru yang tazimu min ilmin wa halin wa amalin. Lah dijelasne
Lara maca kitabe apa ya terus paham kula. Ya padha karo sampeyan lingak-linguk lah mergo maca kitabe lah kita malah paham. Sehingga kita akan bicara hal. Saya tak baleni Ibu. Lah ije eneng wong jawab kok wong loro haliyahnya sama ketika melihat ular padahal mereka beda karakter. Siji wong sing wedi ula, nomor loro pawang ula. Ngerti pawang apa sampean? Pawang itu kan nah, ngertos. Dalam Ngertos. ya. Pawang Ulang. Apa tadi malah? Tangkep ular. Eneng wong loro, ada 2 orang, satu ibu-ibu on air. Jenengan karo ular wedi apa golek Ibu? Sampeyan iki karo ular iku wedi. Wedi asre. Ulane Pak, ular sing piye ngono. Ya, Bang. Ini ben kena. Bu Ciprut. Ini Bang, ngapunten. Perut, timut. Nggih, Bu Ciprut nggih. Ben kena. Ternyata kan masih ada jawaban bahwa haliyahnya sama. Ini berarti belum paham apa itu hal. Nah, kan? Ketika ada orang yang menjawab, saya bertanya, ada 2 orang. Satu orang yang takut banget kalih ula, nomor loro ana pawange ula. Wong loro iki siji wong sing wedi ula, yang kedua pawange ula. Ketika bertemu dengan ular besar, bagaimana perasaan mereka berdua? Sama atau tidak? Ternyata masih ada yang menjawab sama. Tidak sama ada. Tidak sama kan? Tidak sama. Kalau pawang itu biasa saja. Oh, malah seneng dia seneng. Waduh, ada ular ini, seneng dia akan mengejar, akan ditangkap ya. Tapi yang satu dengan ada ular, pasti dia lari. Ini loh, yang sehingga hal ini yang menimbulkan pergerakan. Maka ada ilmu, ada hal, ada amal. Munculnya amal niki yo didelok saka hal. Iki ngajiku mulek kok ora to, Bu. Aku nerang ngene kadang salah paham sampean. Mboten, Bapak, mboten. Betul. Salah lagi. Sehingga wujudnya amal iki engko arek beda. 2 orang yang satu takut ular, yang 2 pawang ular, ketika melihat itu ada ular, maka halnya akan berbeda. Yang satu pasti lari dari ular itu, yang satu aduh ini rezeki. Ya, ini panganan nih. Waduh, tak tangkap kamu ular. Senenge kaya ngeten. Sehingga halnya 2 orang yang berbeda ini akan mewujudkan amal yang berbeda juga. Siji melayu sangka ula, nomor loro akan menikmati ular yang ditemuinya. Nggih mboten kira-kira. Terus ini loh yang namanya hal sehingga muncul amal. leres sing setunggal lari. Bahasan syukur ini sampai kaya ngoten niku lho, sampai gak tanggap yo ora mudeng kok. Nah, sekarang kalau sudah Anda mengetahui bahwa kedua orang yang berbeda karakter ini melihat satu bentuk ular yang besar, mereka haliyahnya pun berbeda. Hale napa wedi? Rasane wedi, sitoke rasa marem. Sehingga akan memunculkan amalan, pergerakan, reaksinya malah kaya apa ini? Berbeda juga kan? Beda. Sing siji reaksinya melayu, yang satu beraksi untuk apa? Mendekati ular itu. Lah, pun sampeyan paham wong loro iki. Nah, sehingga ketika yang datang ini syukur, apa nikmat, ya. Sehingga datanglah satu nikmat kepada 2 orang yang berbeda. Yang satu tahu bahwa ini nikmat ini pemberian Allah, yang satu dia tidak tahu bahwa nikmat pemberian Allah. Sehingga pergerakan 2 orang ini akan memunculkan amalan yang berbeda juga. Ketika dia tahu bahwa ini nikmat dari Allah, haliyae napa mesti duwe rasa bungah mergo diparingi Allah. Orang ndelok gede cilike peparing tapi ndelok sapa sing paring bunga. Lah sing sitok iki orang ganteng mbok Gusti Allah mbok ora. Sehingga perbedaan tidak ada yang bahagia sama sekali dia. Santai aja, tidak ada pergerakan bunga sama sekali. Maka disinilah yang dikatakan wal halu hal utawi
hal huwa ya hal iku al farahu bahagia al hasilu kang dihasilake bi in'amil mun'im atas nikmat yang diberikan Allah yang memberi nikmat bunga hal atine hali pergerakan hati perasaan lho hal ini sehingga perasaan inilah yang akan menimbulkan amal. Maka banyak ibu mengatakan ojo baperan. Apa bapak nih? Kebawa perasaan. Sehingga orang yang baper halinya berbeda dengan yang tidak baper. Ini loh, itu kayak baperan teman toh. Anda mengatakan dia baperan karena apa? Perbuatannya, dia kebawa ke perasaannya, kebawa dari perasaannya dia sehingga perbuatannya seperti Anda mengatakan baper wong kuwi. Kelakuan itu bingung karpe dhewe lho baperi. Lah timbulnya perbuatan ngawur itu bingung memang goro-goro perasaan. Ini yang disebut dengan hal. Ngoten lho. Lah nek kitab niku makna hal niku tingkah. Lho kula jaman mondok ya ruwe hal ya tingkah. Tingkahe perasaan kula tingkah ya perbuatan lho. Lah perbuatan bahasane afal. Lah iki ana hal karo afal, hal ya tingkah, afal iki perbuatan. Lho jaman kula mondok iki yo piye yo, hal ora mau bahas, tidak sampai segitu bahasan santri pokok maknane ya wes. Soalnya mulai gede nek saijek maca kitab, suwe-suwe paham dhewe, dene bar mondok kok blas ra nyekel kitab yo ora mungkin paham, wong ning pondok era paham kok mulai arep paham kok endi ora maca kitab. Nah disinilah manfaat kula mengajar jenengan, kok mengajar ya, ngaji bareng karo jenengan. Kula melok tambah ilmu, seneng kula teng mriku. Mulane kula dienggo ning majelis niku seneng. Nikmat kanggone kula digunakno karo majelis-majelis ngono kuwi kula seneng. Diundang nang majelis kono, dijak majelis kene. Tapi lek terlalu rapat aku ya susah. Oh, lek terlalu jadwal padet ya susah. Rutinan iki wis ndak wani nambah-nambah kula wis 20 selikur kali dalam 1 bulan iki rumah saku wis rapat banget kok rino wengi rino panggah krungu suara kula ae kan sampean seneng jane kula niku sajane bisa ngaji bareng karo jenengan karena tambah ilmu sendiri kula sehingga hal niku seperti fal halu huwa yafrahu napa huwa yafrahu huwa al farahu alhasilu biin amil mun'im sehingga nenggone perasaan jenengan lek sampeyan ngerti lagi kok gone Gusti Allah kan malah orang mbok sawang gede cilike nikmat tapi sapa sing aweh nikmat bungah mungkin ning riku bahagianya kita ya Allah peduli dengan saya Allah masih memberikan rezeki saya seberapa besar itu rezeki kita bisa bersyukur diperangi ya piye ya Bu ya jenenge wong nafsu nek kan mungkin njaluk sembarang njaluk akeh. Bojo njaluk ganteng, to karepe nafsu nek wong iki padahal apa terus jaminan nek bojo ganteng sampean seneng menurut mangsam. Ya paling ndak kan ya seneng Pak bojone kan ora mesti pirang-pirang wong wedok sing lara atine gara-gara bojo. Ganteng. Wong wedok lanang ya ngono, pemikirane kapan bojone ayu mesti bahagialah, pirang-pirang wedok sing bojone ayu ngenes. Ya pirang-pirang. Enggak, mulane dadi wong sing prinsipe sesuai karo ajaran Kanjeng Nabi ora mesti penak nggih Bu nggih. Pun, jadi runtut wong iki arep diarani syukur runtut siji ngerti dhisik lek nikmat yang kita terima dari Allah. Yang kedua, ketika dia ngerti bahwa nikmat maka akan timbul perasaan bahagia karena Allah memberikan nikmat. Ketika dia mengetahui Allah yang memberi, maka tidak pernah memandang sedikit banyaknya apa yang diberikan Allah. Wis duwe rasa bunga mergo sing weweh Allah. Tenan Bu, sampeyan rasa ngono Rasulullah sampeyan. Urip mesti Rasulullah. Mulane bolak-balik kula crita nang jenengan ketika Anda diberi sesuatu dari orang lain, jangan kamu lihat pemberiannya, tapi siapa yang memberi. Sampai kula niku cerita teng jenengan bolak-balik bahwa saya itu dikasih uang oleh kiai saya 300.000. Uang tak kembalikan pada waktu itu. Niki kiai yatrane turah damel persiapan 7 hari Yaidofir pada waktu itu dikasih uang 500.000 untuk perlengkapan kebutuhan tibaan pada waktu itu.
waktu 7 hari di 7 harinya kiai saya itu loh. Itu kiai saya yang ngepeh di sini, yang ngepeh ini, itu mengasih saya uang 500.000. Ini untuk persiapan nanti dibaan. Dibaan biasanya apa ngerokoi lari dibaan. Karpe bantu bebane punya Idofir karena nggih keadaane ngoten nika ya kiai kula sing niki ngertos bantu kebutuhan beliau. Ini Juli Mahmud dipegangkan saya. Kebutuhan dibaan dicukupi, termasuk rokoknya konco-konco, termasuk larutan penyegar bagi vokal kaya kula niki ombenane ra padha karo liyane Bu nek dibaan niku kula ombenane larutan wedang jahe saiki kula moh wedang jahe moh vokale wedang jahe malah pecah. Wah, akhirnya ya kemarin jaruke napa? Jaruke larutan. Ya dituruti wong vokal kok. Dituruti nggih. Kemudian air lah. Dhuwit niku sik turah 300.000. Yai niki ya terone turah Yai. Niki kula wangsul ora usah wis sampean gawe Yai. Ngoten 50.000. Pada waktu itu kula iki ya wong ra duwe dhuwit lho Bu. Dan ndak duwe dhuwit blas kula niku dadi santri. Ah ya Allah, zaman sakmonten kan dereng kenal wong on air kula karena kiai saya yang udah ngaji di on air pada waktu itu almarhum Kiai Dhofir ngaji di Hasanah, di Hasanah nih. Jadi kula dereng nang Hasanah pada waktu itu. Jadi aku ya ora kaya saiki no masyaallah amanah duit ae kok ngene jamaah ya amanah duit ae. Dan ini dulu enggak ada yang kasih uang saya. Dari kiai saya itu 300.000, 50. Terus diberikan saya, dah kamu pegang aja itu cara kata kiai saya. Karena kamu saya anggap keluarga dari Kiai Dhofir, maka itu kamu pegang saja uang. Masya Allah, bahagia saya dapat uang 300.000 dari kiai saya. Kemudian setelah itu saya simpan dalam dompet saya, bukan dia nunting cepitan yang paling nyepit pokoknya yang sampai tidak konangan apa-apa. Tak taruh di situ. Akhirnya saya setelah beliau wafat, akhirnya saya dimasukkan Mbak Aulia pada waktu itu di Hasanah on Air. Selang beberapa bulan ya, mungkin setelah 2 bulan wafat beliau, saya baru masuk di Hasanah pada tahun 2012 itu. Akhirnya saya dituntut untuk bikin rekening, Bu. Waduh, bikin rekening. Aku ora ngerti rekening iki piye kan ora ngerti ati wong desa, santri ora ngerti apa-apa. Oh, akhirnya saya ada inisiatif. Oh, kalau begitu uang dari kiai saya akan aman, akan selalu ada, dan uang itu akan tersimpan selama-lamanya, insya Allah ya. Akhirnya saya ambil 100.000 untuk saya bikin rekening. Bukan rekening, awet, 100.000 kan awet. 100.000 akan di rekening terus, rekening 100.000 isi dari duit saka kiai kula jimat niku. Yang 200.000 sudah berapa tahun, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Yang 200.000 sampai sekarang itu ada. Sampai sekarang 50 ada 4 itu ada di dompet saya. Sampai sekarang ada, tak simpen di dompet saya, tidak saya belikan apa-apa. Ini saya tahu bahwa ini pemberian yang luar biasa, bukan nominalnya tapi siapa yang memberi. Ternyata ada berkah kalau sampai besok. Ini bentuk syukur ngoten niku. Bunga, maka akan terwujud syukur ketika kita tahu ini dari kiai saya, sehingga saya tahu mergo kiai saya, perasaan kula kan bunga, mergo bunga kula niku lho, duit itu tidak saya belanjakan, tidak saya gunakan membeli apapun. Sampai sekarang ada. Sehingga menjadi sebab waduh, malah saiki aku duit lho Bu malian. Ya mesti ora akeh kaya jenengan. Kula sakniki duit. Ya, saya guru-guru pacak duit tak simpen. Mulane kula sering matur jangan niku. Ya, tak simpen betul, tak lebokne ning jero dompet sampai sekarang. Seneng. Lah ini perasaan syukur seperti itu. Matur nuwun mergo ngerti, bukan nominal yang kita lihat tapi siapa yang memberi. Ketika tuh yang memberi loh, aku kiai lah aku marem kaya ngono. Dah nek sing maringi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita lebih bahagianya kan lebih lah. Kadang-kadang ini yo angel. Nonton Bu, maka ada ilmu, kemudian ada hal bagaimana perasaan jenengan ketika mendapatkan kenikmatan, ketika jenengan ada bahagia karena mendapatkan kenikmatan dari Allah, Anda tahu ini dari Allah, maka hal jenengan akan bahagia. Yang ketiga akan wujud amal. Ma maknal amal wal amalu huwa al-qiyamu bima huwa maqsudul mun'im.
Nih, sing inti di sini nih. Lek kula sampean niki wis nglumpukno telung prabot syukur, ya kuwi siji ngelmu, nomor loro hal, nomor telu amal. Makna amal, maknane amal teng iki huwa al-qiyamu bima huwa maksudul mun'im. Iku al-qiyamu jumeneng bima kelawan perkara huwa kang utawi ma iku maksudul mun'im kang disejo Allah kang paring nikmat. Lah maksude piye? Al-qiyamu bima huwa maksudul mun'im niki lah terjemah ya angel tenan Gur bangsamu kok. Menerjemah niki ya angel ora biasa maca kitab yo mulek menjumenengi kelawan perkara sing perkara disejo karo mun'im. Kita tahu maksudnya begini. Amal kita dikatakan syukur apabila ada ilmu, ada hal kemudian muncul namanya amal. Amal niku menggunakan pemberian Allah sesuai dengan kehendak Allah, menggunakan pemberian itu sesuai dengan kehendak Allah. Mulane bolak-balik kula matur bahwa setiap kenikmatan mengandung perintah. Ya, setiap kenikmatan yang diparingaken Allah kang kula panjenengan mengandung perintah. Mulane ada wujud amal, ada reaksi sangka jenengan sing perasaane man. Cara wong sing ning gone kula mang, yang satu dia akan lari terbirit-birit, yang satu dia akan mengejar ular sampai kecekel. Nah, amali ngoten niku. Hale roh niku perasaane waduh ulo sing pawang alhamdulillah cetuk ulo aku iki wis panganan iki, maka dia akan mengerjakan sesuatu apa yang diperintahkan halnya yaitu untuk menangkapnya. Ketika yang satu takut ular, halnya perintah apa? Melayu, wedi, lari. Ini yang muncul. Maka syukur ini akan terbentuk melalui tiga hal. Satu ilmu penjelasannya ngoten niku wau, dua hal penjelasan yang ngono ki mang tak balene kesuwen kok. Sing nomor 3 perwujudan amal yang dilakukan oleh seseorang dapat nikmat yaitu apa? Menggunakan pemberian Allah itu sesuai dengan maksud Allah. Halo. Jadi al-qiyamu jumenengi karepe mengerjakan bima huwa maksudul mun'im akan sesuatu menjadi tujuan dari Allah yang memberikan nikmat. Wa mahbubuhu dan yang disenangi mun'im. Otomatis sampai yang ngelakon tentang itu bolak-balik kalau ngai contoh yang jenengah eneng wong nukokno kopiah teng panjenengan iki lho maksude ma'al qiyamu bima huwa maksud mun'im wa mahbubuhu ini karepe niki lho eneng wong numbasak kopiah panjenengan eneng wong nukokno kopiah bocah cilik. Maka ketika dia membelikan satu kopiah pada anak kecil ini kan punya tujuannya kopiahe ben digawe ngaji, digawe salat. Nah, delalah bocah sing kita kasih kopiah, kasih ketru, kasih songkok kuwi mangkok dadak cocok karo karepe sampean. Lane Allah memberikan kenikmatan punya maksud dan tujuan, dan tentunya maksud dan tujuan Allah dalam memberikan kenikmatan seseorang untuk kebaikan yang diberi. Tapi kadang-kadang dipun salah artikan, manusia mendapatkan kenikmatan tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki Allah melalui kenikmatan itu. Aduh, eneng wong nukokno kopiah cah cilik tujuannya apa? Tujuannya apik, Bu. Ben kopiah iki dingge salat lare niki. Bocah ben salat gawe kopiah. Nek wayah TP-anan, wayah madrasahan, yo ben dinggo madrasahan kopiahe. Lho niku lak karepe lak apik to niki nukokno kopiah pasti punya tujuan yang baik. Iku Allah menungso yang ditujuan ngono, apalagi Allah ketika Allah memberikan fasilitas kenikmatan kepada hambanya, maka Allah ingin yang terbaik untuk hambanya melalui fasilitas yang diberikan. Oke, paham Bu sampean Bu ya? Paham ya? Karepe al-qiyamu bima huwa al-maqsudu bima huwa al-maqsudu al-mun'im wa mahbubuhu. Sono kuwi penake. Lah delalah kok kopiah sampean tukokno
terus tinggi sepatu ditaleni debok tinggi bal-balan iki jenenge ora gunakno sesuai dengan maksud dan tujuan di dalam memberikannya. Wong tujuan aku tak kon nggih salat to le. Lah kok malah nggo sepatu taleni debok di bal-balan. Ora ngajar ane kowe iki. Disinilah makna syukur. Wa il ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Iki lho Bu, maknane syukur niku. Anang mau nerangno ing sakartum lazdanakum ora paham yo pirang-pirang. Pokok syukur tak tambah, ora syukur tak siksa. Biasa maksudnya piye syukur iki? Ya mbok pokoke syukur tak tambah. Ora syukur dikurane syukur kupur tak siksa. Hanya itu aja, paham? Maksudnya yang ngoten niku la ing sakartum lazdanakum jadi yang ngoten niku lek sampean iki le maringi nikmat, le memberi sesuatu pada orang digunakan sesuai dengan apa yang Anda maksudkan, otomatis Anda akan beri lagi satu parah. Kesuk tak kok neh lha popyak lek kono-kono kok tunggu salat. Aku cocok karo ngenenku. Lah lek sampean cocok ngene tanpa Anda sadari, anak ini telah bersyukur pada panjenengan menggunakan pemberiannya untuk sesuai dengan tujuan panjenengan. Mesti jenengan kan ya wis sok tak kok neh. Lho, iki lho lazidan aku ngene iki. Tak tunggu liyane mbok, dia ngerti wong kan iso gunakno nikmat. Akan ditambah lagi mbok engko nukokno sajadah lah. Mbah nukokno pulpen lah, mbah nukokno buku lah, mbah nukok beda motor lah, dan tinggi sekolah, ora tinggi mendeman. Itu akan dipastikan orang yang seperti ini akan memberikan lagi. Nah, itu yang dimaksud dengan lazi dan lagu. Lek sampai iso ngenyangno syukur enggak bener dari 3 komponen syukur tadi, yaitu mengetahui dulu, kemudian ada hal bagaimana perasaan panjenengan. Yang ketiga muncul amal. Yang terakhir kita kutip dari As-Sibli. Wa qala As-Sibli, asyukru utawi kang aran syukur iku ru'yatul mun'im la ru'yatun nikmah. Kata As-Sibli, sing darane syukur ki pokokse sing darane syukur iku ngertine Allah zat sing paring nikmat, bukan melihat yang dinikmatkan. Ngoten lho. Dadi wong syukur niku ndelok sapa sing paring. Mulane aja merendahkan pemberian. Jangan mengecilkan pemberian, tapi lihatlah siapa yang memberi. Lah iku lho jenenge wong syukur. Sampeyan kok iso syukur tenan. Lek kapan kados zaman As-Sibli niki bahwa asyukru ru'yatul mun'im wala ru'yatul nikmati. Lah wong hanya terhenti dengan nikmati. Alhamdulillah. Oleh bojo ayu, Bro. Alhamdulillah duit, Bro. Lho. Mek sing dikelingi, sing diruwi wong niku malah mek kenikmatane sampai lali karo sing paring nikmat. Lah kuwi lho sing dadi masalah menimbulkan kekufuran. Maka syukur menurut As-Sibli adalah ru'yatul mun'im wala ru'yatul nikmati. Syukur itu kata As-Sibli melihat Allah yang memberi nikmat, bukan melihat nikmat yang diberikan oleh Allah. Sehingga sekecil apapun kalau Anda itu melihat ini Allah yang memberi, Anda akan bahagia. Bahagiamulah yang akan menunjukkan perbuatan syukurmu. Paham ya? Yes, paham ya kono, ya kono. Yang kolabatuhum supaya Allah mengatakan syukur ammah, syukure wong umum iku alal mun'ami ing alal mut'imi ing atase panganan wal masrobi lan ombenan mat'ami wal masrobi. Syukure wong umum, syukrul amah utawa syukure wong umum iku alal mat'ami wal masrobi. Ya kuwi syukur ning gone panganan lan inuman wal malbas lan pakaian. Wong umum iki syukur perkara panganan, ngombenan, kandangan. Wa syukrul khasah ala waridatil qulub. Adapun syukurnya orang-orang khas adalah ala waridatil qulub, ya kuwi kang tumeka ing pira-pira ati. Endi-endi kok nekakno ati iso ngemut dhateng Allah, maka itulah dihadap nikmat dan itulah yang dimaksud dengan syukurnya orang khasah. Endi-endi sing nekakno ning gone ati dhateng Allah Subhanahu wa taala, itulah yang dinamakan syukurnya orang-orang yang khasah. Wasobatur rabi'atu wasalasuna
hifdzul lisan wallahu a'lam bissawab.